Daturno. J kantor panjenenganipun Bapak Suratman J minangka DPRD Daerah Istimewa Bantul Bantul kok Daerah Istimewa. Daerah Istimewa itu Yogyakarta. Halo, halo. Yuk. Janji karo asa iki doni mas dereng nate gawe kelo lan gawe ku beda era cegakane kene rek kono. Beda. Nek kono ki so. Rada alus. Nek dhewe so. Beda. Ya beda setelan kok. Lah iya. Apa kowe pancen ragelingan jamane debien done mas bunga susah seneng padha dilakoni Ambagura campur sarinya Indonesia. Mboten ngirangi pakurmatan Bapak Ibu anggenipun ngresepi pakurmatan dahar. Monggo, iki lagune pas lho, Dik. Pas dahar lagune jenang kula. Nah. Jos biar manis ya Mas ya. Siap, tambah siap. manis. Jenang kula kowe aja lali marang aku iki ya nikmat nalikane nandang susah sapa sing jani
ning iki bareng mukti kowe banjur lali marang aku sithik ngajak aku terus ngajak padu jokono ngono matur sembah nuwun Matur sembah Dewi nuwun, Mardalina Ji. minangkani pamundutan saking panjenengan Pak DPR Pak Dewan saking Bantul Pak Suratman mekaten.